Nggih. Nah, ngono kuwi istri yang bijaksana. Biasane lek sing lanang ki dalang terus bojone sinden ngerti sing lanang ki njarake sinden ngono. Wes terus-terus nang kono ngono. Mulih nesu ngono lek Bu Kesi ora nate. Angger aku ki apa ki njarake sinden ayu ngene dhek langsung WA aku, "Pak, lanjutkan." Ngono kuwi jere. Ah, lah aku ya ora sudi. Timbangane ngenes mending mbok tak loske. Ah iya. Urip pisan ngopo to kok bentoyong mikir bojo. Oh, betul. Dine wong urip iku kudu los ngoten mawon nggih. Aja kok tambahi ireng ngono aja to. Kuwi dikurmati piyayi sak bareng iso ngono. Lah piyayine pancen nggih ireng ngoten kok, manis kaya Raden anapa niku Prabu Bathara Kresna. Terus lan ugi para perangkat desa, para sesepuh pinisepuh lan sedaya warga masyarakat matur nuwun. Panjenengan sampun kersa mercaya kula sak kanca nglipur warga ageng wonten bareng mriki. Bareng mriki. Piye to lek ngomong mau? Oh iya, bareng. Bareng mriki mugi-mugi sak sampunipun warga bareng ngawontenaken upacara adat bersih dusun utawi bersih desa, warga bareng tansah pinaringan katentreman lahir batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Dipun slamet, paringi slamet keluarganipun, dipun paringi soleh solehah anak lan keturunanipun. Amin. Ingkang para petani mugi-mugi panenanipun taun-taun ngajeng dipun tambahi panen ingkang melimpah ruah, cengkae mengke saged subur. Amin. Ingkang para bakul-bakul mugi-mugi bakulane sedaya laris telas sedaya, batine kathah. Ingkang dados pegawai negeri, perangkat desa mugi-mugi enggal tambah belanjanipun. Amin. Ingkang dados tukang tambal ban mugi-mugi kathah ban mledos. Dongane ora ngono kuwi ora. Lho, yen nek tukang tambal ban bingung ae dhewe. Iya, ning sampean ndongakne piyayi bareng kok jan pintere ora umum. Apa cita-citane sampean sok lek wis pensiun dadi sinden arep dadi mudin apa piye? Ora. Lho, napa enten mudin wedok? Ana, ana mudin wedok. Dadi yen jenazah kakung sing ngurusi ya mudin kakung, yen jenazah putri kuwi ya mudin putri ngono kuwi. Oh, ngaten. Heeh, ana Bu Kesi. Lho, piye sampean mirsani kahanane warga masyarakat wonten ing bareng mriki? Nadyan to nggone adem ning malah nambahi jenjem lan ugi tentrem. Nyatanipun warga masyarakat mriki guyub rukun ngoten-ngoten niku. Gotong royong manunggal dadi siji lho niku. Leres Pak Dalang. Dados suasana pedesaan menika benten kalih perkotaan. Menawi wonten pedesaan menika kalih tangga teparo padha akrab, tulung tinulung, misale tanggane niku bingung ajeng teng pasar, napa istilahnya repot tasik masak, enek tanggane liwat, "Yu mandek yu, aku titip lombok ya yu, senadyan to aku sik urung duwe dhuwit, titip utang dhisik." Ngoten niku biasa teng desa. Kocapa yen teng kutha benten. Ajeng titip, "Mbak, kula titip lombok," dipeleroki. Nah, pramila senenge ora kaya senenge urip wonten ing desa Bareng mriki. Warga masyarakatipun guyub rukun niki wau kula mriki nggih luar biasa, gupuh suguh mboten kirang. Dugi wonten pondokan nyuwun sewu ngeten. Kantor desa. Monggo nggih, pondokan kantor desa. Monggo Bu Kesi, pinarak Bu Kesi. Monggo dipun sekecakaken jajane milih pundi. Mengko tak sawang nang meja iki dereng enek apa-apa blas lho, Pak. Tenan lho. Aja ngenyak to kowe iki, ora penak ngono ya omonganmu. Nyatane ya sotone ya jos, kanca-kanca ya do imbuh kaya ngono. Nggih. Bar niku panganan lidir, snack enten, soto enten, sambel goreng, tahu tempe enek. Wah, pokoke enak. Rujak pojokan nika nggih enten. Wah, tenan matur nuwun. Pramila kula seneng banget. Iki sampean tak kon nembang kok malah ngomongne panganane nyaput jane. Gumun. Mula sampean iki katelah sinden Surabadhog ya iki mergo ngomongne panganan terus iki lho. Lho, mergo panganan iki srana ngraketake awake dhewe paseduluran karo warga masyarakat Bareng. Mergo panganan iki mau sing ndadekne aku mengko wareg terus semangat nyindenku apik. Nah, mula saiki aku tak nyinden ya, Pak. Iya. Kanggo nglipur warga masyarakat. Siap. Arep ngaturne apa, Bu Kesi? Iki gandeng hawane adem, aku pengen nembang sing rada meliuk-liuk ngono lho, ben apa jenenge awakku ki ben rada anget sithik ngono. Ah iya, lek kurang anget rene tak dekep kene lho. Ndak pareng. Ora mesake lek nganti masuk angin aku ya ora teganya, teganya, teganya. Ayo ngono. Ning kene enggak pareng ngoten niku, Bapak. Nggih. Iki- Guyon-guyon ora. Neng omah wae ora apa-apa. Lho. Sesuk esuk, oh garek pirang jam to. Ben aku ki rada anu ngono lho, Pak. Guluku ki ben rada anget, mergo niki Lek pancen adem ngono ya apa anu ganggu ning gulu? Nggih, yen adem niku teng pita suara niku rada mengkeret ngoten. Mengkeret Mengkeret. ya. Kudu diangeti, pancen kudu diangeti ya ngombe Oh, sarana lek adem ngombe. ora mung pita suara, aku ya nek sing mengkeret ya. Atiku mengkeret ngono lho, Om, maksude atiku. Ayo ngono. Duk, ate kok mengkeret, ya liyane kuwi sing Ah, mengkeret. Iya. Pangkur Semarangan Meet in Bu Kesi dipersembahkan wabil khusus untuk warga masyarakat Bareng yang tercinta. Ya, Bu. Tan semar pamoring suksma sinuks maya winahya ing sepi hi hi. Nah, iki nggih ngenget gulu nggih niki mergo iki ngambah nada tinggi. Ayo, bismillah sik Bu Kesi, nyebut asmane pangeran, gedruk bumi ping 3. Ayo. Alon-alon, Bu. Tarik napas. Terus nyebut asmane pangeran. Iya. Kurang sithik. Iya. Heeh. Alhamdulillah wis lahir lanang. Malah kaya wong bayen ora. Ya Ayo Bu, toh, kari Pak. ari-arine ayo Bu, ayo. Ya ya ya. Lahir lanang. Ah. Lah ya tak rewangi jerat-jerit kaya ngene lho, Pak. Apa? Mula sampean karo aku sing setia ya Pakmu ya. Loh, kepiye to? Mbok sampean nyuwun prisa karo piyayi Bareng iki lho. Kapan di media sosial enek kabar aku ki aneh-aneh ora tau Bu Kesi. Tur ya elek-elek piyayi Bareng kene ya prisa. Mbah Sukron iki kerep mbiyen mayang nang kene. Nggih. Nggih ta, Pak? Nggih, Mbah Wondo iki kerep nang kene. Tur kejaba dalang panjenengane ya Haji Ustad. Nggih. Tegese ngandani anake ya mentu ya jos tenan. Tur sampean karo aku le omah-omah lak wis 15 tahun to iki. 15 Lah tahun. iya, sampean apal to karo watakku karo Apal. lagakku lah iya. Nggih, apal. Kapan aku njaraki wong wedok liya yen enek sampean ra tau. Ayo. Oh, kelakon jarake cah wedok tenan, mulai tak ketok tenan. Aja to. Malah diketok. Sing rugi malah sampean kuwi ora. Ayo. Iki sik sing dhuwur lho, sik lho iki. Ayo. Nyuwun tepuk tangan untuk Ibu Sukesi para lenggah. Wah, kaya ngono lho, suarane ora angger sinden iso kaya ngono kuwi. Enek sing ngono ning munggah terus iso medhun malahan. Ayo. Ibu Kesi pancen spesial kok kuwi pancen. Wah, elok tenan. Dadi ngeten Mas Lurah, jenengan iso dadi kepala desa yang hebat itu pasti ada doa istri yang sangat istimewa. Para pinter lak paring dawuh, di balik laki-laki yang sukses pasti ada istri yang hebat. Sami kalih kula. Yen kula janjane mboten duwe napa-napa. Kula tirakat ya ora kuat, prihatin ya ora tau. Sing kulino prihatin malah Bu Kesi niku. Senin Kemis mboten leren. Poso-poso sunah dereng salate. Salat duka, salat hajat, salat tahajud niku mboten nate leren. Malah sok-sok yen kula sik turu subuh niku digugah, "Pak, ayo aku imamono subuhan." Yen kula mboten iso tangi, tak takoni, "Lho kok akeh men to, Bu? Sing 8 nggih sesuk," ngono jare. Nyuwun Apa sewu. enek salat nabung ora? Pak Dalang. Dalem. Sampeyan ora ngerti. Napa? Ngopo kok aku getol banget tirakatku. Senin Kemis poso nglakoni salat tahajud, salat hajat tak lakoni. Kanggo napake anak-anakku besok pamriye supaya anak-anakku kuwi mulya uripe. Kuwi ping Amin. pisan. Ping pindhone tak nggo nirakati sampean kuwi. Dongaku muga-muga bojoku lek ndalang senadyan to kumpul sinden ayu-ayu ora gampang kena godho lan kecantol karo rupa sinden sing ayu. Cukup karo aku wae ngono lho Pakmu. Iya, luar biasa iki, luar biasa. Nggih napa mboten, Pak? Sebab ngeten, Pak. Dalang niku abot godane ning semanding kalih wong wedok ayu. Niku witing tresna jalaran saka kulino niku pancen bener. Engko nembang mawon Bu Kesi ya, nembang ya. Ayo. Ayo. Nggih. Alah wedi. Ora kuwi ngopo to, Bu? Padune dhek iki ning Ponorogo ora pengen tak buka to. Hmm? Ayo. Ora, ora. Santai lah kuwi, los. Ayo. Pambukaning warana Ne. Taralen saking liyep layaping ngaluya. Awake dhewe mau lak jam 5 wis teko kene ya Bu Kesi ya. Nggih. Heeh, Pak Lurah urung preso, aku malah wis jagungan karo Pak Lurah Sawahan mau. Iya, Iya, betul. heeh, nang nggen warung pojokan kono karo wedangan. Lah, aku iki krungu, ora ngerti lek aku iki neng kono. Enek salah satu pedagang wayangan lek dalange Cahya aku dodol ora tau payu. Tenan demi Allah aku ya menenge aku. Lah piye sing ndelok akeh kabeh ra duwe dhuwit. Ayo. Bapak Ibu ingkang kagungan rejeki ingkang longgar menika bakul-bakul dipun tumbasi sedaya nggih. Nggih. Supados payu merga kesuksesan wayang niku nggih gumantung bakul-bakul nika. Yen ora nek bakule sepi nyenyet nggih. Mila mangke pamane kesayah napa pripun wedangan teng mriku ngunjuk kopi napa-napa ngoten niku. Iya men do laris kabeh. Heeh, ngono kuwi. Mesake, Nduk. Wah, angger dalange Cahya ora payu lho. Ayo. Heeh. Monggo, Bu. Pindha pacating supena Nana. Sumusuping rasa jati. Matur sembah nuwun. Bacute mawar kuning Bu Kesi nggih. Inggih. Nggih. Tembang mawar kuning menika ugi kula aturaken dumateng sedaya penonton live streaming wonten ing Kuntadi Channel ingkang dalu menika tembus 2000 lebih penonton. Matur suwun. Nggih, nggih sembah nuwun sanget. Iya, karo penggemar-penggemar wayang. Iki nang TikTok wis enek Cakes Lover. Ayo, Cahya Kesi. Ayo. Dalang tuwek duwe paguyuban ayo. Ya wis ben. Ugi kula aturaken dumateng Bapak Ki Kasno inggih guru kula rumiyin menika nenggih Simbah Suprapto HS ingkang lenggah wonten Sumber menika riyen nate ngajari kula perang sabetan niku nate. Mugi-mugi Mbah Prapto swargi langgeng. Amin ya rabbal alamin. Yo, tembang Mawar Kuning ini adalah doa terbaik untuk warga masyarakat Bareng. Mawar adalah bunga yang indah dan harum, kuning adalah emas. Semoga bersama Pak Lurah Nopi, warga masyarakat Bareng selalu harum dan indah menuju zaman keemasan. Amin ya rabbal alamin. Yo. Monggo, Mawar Kuning dados. Matur sembah nuwun Bu Sukesi Rahayu, mang istirahat riyin. Ya, Ana nawala ya, Mak. Ana. Sugeng dalu Mas Cahya Kuntadi, nyuwun langgam rengu. Katur dumateng Bapak Lurah sak perangkatipun. Saha sedaya pandemen Ringgit Purwa lan ugi kadang-kadang sencaki sutresna Ki Cahya Kuntadi ingkang sami mirsani saking streaming Kuntadi Channel. Ya, Matur sembah nuwun saking kula Pak Yani Suseno. Ya. Pak Yani iki salah satu anggota Sencaki. Tresna karo budaya, tresna karo wayang. Ya semoga-muga usahane anggene menjadi tukang cat mobil mbuh bis utawa apa wae dipun paringi kelancaran. Ya, Ya diaturake rengu. Nah, gandeng rengu iki karyane Piyayi Tulungagung. Ya, Mbah Bagyo tak goleke sinden sing uga saka Tulungagung. Sapa? Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih. Wah iya, coba kaya apa? Yo disupoti yo. Tukung-tukung Mbak Winong berdiri. Yo. Bareng tembange tukung-tukung dindangdutne. Wah, egolane Winong jan mantap tenan. Ayo. Dasare bokonge ya gedhe. Ayo. Kok ngoten to, Pak? Ora, itu adalah keindahan ngono lho. Ora dipandang secara negatif ki ora. Itu adalah keindahan dari seni ngono lho, Nong. Nggih. Nggih. Nuwun. Nyatane bareng saiki sampean saya gedhe wis pinter dandan ya. Walah, saya mencorong, saya menyala semakin cantik temenanan. Mongko sampean kan asline ponakane Bu Kesi, ponak aku dhewe. Nggih. Nyatane lek sampean wayune kaya ngono ki aku iso lali lek kuwi ponak aku lho. Kok jenengan wonten ngoten niku lho, wonten Bu Kesi lho teng mriki. Lho, lek ngene iki los Bu Kesi wis karo aku sepakat. Mau Pak lek arep njarake sinden ra masalah, sing penting ora tenanan. Ngono kuwi. Lah, jenengan ngoten niku engko nek Bu Kesi mboten nderek nek tenanan pripun? Mboten nderek piye? Mboten nderek anu nyinden, terus moro-moro tenanan pripun? Tenanan piye maksudnya? Aku seneng karo kowe tenan apa piye? Ya ora to, Nong, Nong. Ayo. Mosok aku mripatku lamur kowe iki ponakanku. Mosok ponakan terus tak dadake penakan ya ora mungkin. Ayo. Nduk, Nduk, Winong. Nggih. Tak omongi to, Nduk. Sampeyan karo Bu Kesi ndak usah wedi. Nah. Lek ning panggung wayang ngene iki, Pak Yoyok wis tak bapakmu iki wis tak liarke. Malah padakne kewan to aku. Bebas, los. Nggih. Nah, ngono kuwi istri yang bijaksana. Biasane lek sing lanang ki dalang terus bojone sinden ngerti sing lanang ki njarake sinden ngono. Wis terus-terus nang kono ngono. Mulih nesu ngono lek Bu Kesi ora nate. Angger aku ki apa ki njarake sinden ayu ngene, dhek langsung WA aku, "Pak, lanjutkan" ngono kuwi jere. Ah, lah aku ya ora sudi. Timbangane ngenes mending mbok tak loske. Ah iya. Urip pisan ngopo to kok bentoyong mikir bojo. Oh, betul. Dadi wong urip iki kudu los ngoten mawon nggih, Pak. Heeh, Dadine los ngene iki wis enek sing ngatur. Wong iki karek imane ya bola-bali. Iman kuwi kudu dibangun. Senadyan to awurane sinden ayu, ujiane abot. Ning lek imane dibangun ning ati dibangun kuat, wis to mbok digodha kaya midodari minong ibarate. Ora bakal kenggo. Rungokno. Heeh, iya. Nggih Bu Guru, ayo. Nek Pak Yoyone kuwi imane kuat, Bu. Terus? Imane kuat. Imine sing mboten. Oh, lambemu elek iso. Iso imin-imin apa ora? Iso lho awakmu Winong iso-iso ae ora. Nggih. Sekolah ning ndi, Nduk, Winong? Kula kuliah teng Universitas 11 Maret Surakarta. Jurusan apa? Pendidikan Bahasa Jawa. Pendidikan Bahasa Jawa. Yen 1, 2, 3, 4, 5 iki dikramakke dadi piye? Setunggal, kalih, 3, sekawan, gangsal. Oh iya, lek terus 6 7 8 9 10 piye? Nggih, tetep, Pak. Tetep piye? 6 7 8 9 sedasa. Wah, wi dosenmu kleru kuwi. Lah pripun sing bener pripun? Setunggal, kalih, tiga, sekawan, gangsal, gangsal langkung setunggal, ya toh? Niku cara pundi? Cara aku ngono kuwi. Ya, heeh, ngono kuwi. Ya apik, Nduk. Sampeyan tur aku ngerti yen sampeyan iki opor bebek cukup awake dhewek. Tegese sekolah mbayar SPP, mbayar kontrakan utawa kos-kosan iki kok cukupi dhewe. Mergo sampeyan apa? Karo Gusti Allah diparingi wujude kagunan pinter nyinden, terus suaramu apik, wajahmu nyatane ya ayu. Lah kaya ngono kuwi sing apik. Dadi sampeyan aja nganti isin. Iki motivasi untuk anak-anak generasi sekarang. Nyatane Mbak Winong Nadianto bocah milenial, gandeng seneng karo budaya, terangkat derajat kamulyane, bisa ngragati sekolah dhewe tambareng mriki. Kok putra-putrinipun enten ingkang swantenipun sae, mang dadekke sinden. Tenan kuwi, dadi sindene cucuk timbangane drep, ya toh? Ngono kuwi. Ha iya. Terus. Yo, Nong dibawani yo. Rengu. Ayo karyane Simbah Wangsa Subagyo. Nah, pamundhute Pak Yani iki. Ayo, coba ya apa nggih. Paku linan ora kaya wingi uni apa dika sampun tega Nonano. agawe ruciteng gale boten kados rumiyin Nonano. atiku digawe rangu Ringgitan wonten bareng dalu menika ugi dipun semak dipun pirsani dening adi kula nggih nate dados murid kula niki Mas Badar Alam. Wah, dalang hebat saka Nganjuk. Klebu anak kula Mas Akbar nggih sugeng laras matur nuwun nderek macul wonten wilayah Nganjuk. Ha iya, saiki wis kondang-kondang wis viral-viral wis diserang karo mak-mak dheke. Ha iya, heeh. Ora apa-apa, wis ngono kuwi malah nyenengke. Ya. Ya nang. Suwit manuk sikatan. Manuk apa nang? Sikatan, Pak. Disikati to mbake ngono. Sing gobloke kowe-kowe. Kuwi jenenge manuk sikatan kok disikati ora senengane. Aja bengok. Malah brondol kabeh ora. Jenengan ngoten to, Pak? Ora iki mau aku kok manuk sikatan iki apa bae jenenge manuk ya. Nggih. Kan enek manuk sikatan, Nggih. drekuku, terpodang ngono kae. Nggih, lah jenengan oh. Lek brondol kan ya sayape nggak bisa terbang. Nah iya. Lah iya. No no no, ayo. Terowongan udan grimis. Bar disikati terus udan grimis mlebu terowongan deh ya ya. Aku ki nerjemahne kuwi lho tembangmu kuwi lho. Mboten lah. Ora ya. Sing bener piye to, Nduk? Aku iki ora ngerti lho malan tembang-tembang saiki ora. Mbot. Mbok aku lho mboten ngertos apa jenengan sing dimaksud pripun mboten ngertos kula. Ah iya, bener malah ora ngerti malah apik. Aku dhewe tak omone apa ya bingung iki mau ora. Iya. Nino. Nano. Ayo. Dadi ora udan tangis keloyongan. Mlebu terowongan bar kuwi nangis dhek mendhian. Ayo nangis terus geloyoran. Ayo ngono ya. Nggih. Yo. Anu yo rengu ayo. Cak bagus lho malah kok mutah-mutah-mutah pripun to. Jane mutahe ning ndi maksudnya? Heeh. Kleru. Kuwi mau lho mergo dalane iki lak berkelok-kelok mau rene. Mabuk ngono lho, Nong. Heeh. Yo Nong diaturake rengu engko ditayupne ya, Nduk ya. Nggih. Nggih, siap. Oke, yo. Sajake katon rengu. Matur sembah nuwun Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih, Nduk. Dalem, Mak. Iki wis jam 12. Jumbuh karo dawuhe para panitia adate nadyanto seneng-seneng aja lali nyenyuwun ndedonga kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa. Ya. Monggo sedaya kemawon ingkang kepareng kempal manunggal mapan wonten ing lapangan bareng mriki sekedhap kemawon kula nyuwun wekdalipun ngeningaken cipta nyambung rasa kalian Gusti ingkang Maha Kuwasa menawi panjenengan sedaya estu-estu anggenipun nyenyuwun supados pikantuk kawilujengan barokah lan ugi kesehatan karahayon menapa kemawon kalian Gusti mumpung menika jam 12 tur iki sasi sura insyaallah dijabahi karo Allah, Nduk. Amin. Ya. Monggo sedaya para lenggah kula ingkang minangka dados pandega ngeningaken cipta dipun wiwiti. Khususon sedaya para warga masyarakat ing Desa Bareng Sawan Nganjuk mugi-mugi tansah pikantuk berkah saking Allah. Al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Sembodo kang jinangka, rahayu kang tinemu, Basuki kang KSD, rahayu rahayu wilujeng sedaya para warga masyarakat ing Bareng sedaya kemawon. Amin amin ya rabbal alamin. Pepeling langsung dangdut. Ya, Monggo sa dipun aturaken pepeling dados. Matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Nyuwun gendhing Surawangen Surabayan. Ingkang nyekar Bu Kesi gendhing menika kula aturaken dumateng Simbok Lasmini kalian Kakung Samiran. Matur sembah nuwun. Ya, Ana meneh ana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking kula Agus Karangasem Seraya, Jaten Karanganyar. Sugeng dalu Pak Dalang. Ngregengaken pagelaran dalu menika kula nyuwun menawi dipun keparengaken gending utawi lagu Lintang Asmara utawi Lamunan. Ya. Lintang Asmara ya, Mak. Heeh. Ugi kula aturaken dumateng menika Pak Udin, Pak Saripudin ingkang sak rombongan kepareng rawuh mriki ngersakaken podang kuning. Ya, engko diaturake. Heeh. Lintang Asmara dhisik men Mbak Birgita Ayu duet karo Roko Mas Muhammad Taslim. Wah iya. Ya Mas Taslim jumeneng Mas. Ayo ngene. Dicucukne wong piyayine ya resik bagus. Ayo. Suarane ya apik. Ayo. Yen karo Mbak Birgita iki jan wis serasi lek kuwi. Ayo. Serasi padha resike. Ya Mas rene Mas. Ayo. Monggo ta lajeng kemawon Lintang Asmara. Dados.